Ini wes kanu kan, makan cuy kan, lesi. Pijat aja, lagi. Yo, aman. Kamu yakin? Lemas. Popo, tipo, tipo. Mas, keren. Kuti me. Ubah-ubah. Sik, entek ah. Balik goreng tempe. Dah. Nek masa black pedot pedot kabeh ngono. Nggih. Masa black lu pedot. Masa black lu jaluk ya. Telu Mas. Telu. Pedot kuwi miringe lu. Kurang tengah. Telu yo yo ndek wen loro pedot tok. Apa-apa iku. Lu ngopo tane loro kuwi? Gol. Nah kedure di anu stok asli. Dileh anune dibeli. Terus dibeli. Mantanganku. Kayak ya. Enggak tenok. Miring kok angel ngono. Wah. Sony pedot tipe itu. Loh. Nek Mas Butuh terlalu bagai ya saya kok. Kok jual sih uangnya kan gregot yo anu ora Mas. Bos, gocek Mas, gocek yo. Ya saya gocek gocek anu. Yakin. Sablek. Yo. Kita ya. Tangkap tadi. Los. Ngelel. Kamu mom. Iya Mas Sablek.
ora umum. Mas Supri pengen dan Mas Supri pengen. Oke. Tak tatakne wis ayo. Mas anu tinggal jemput anak 7 tak harap jemput mau kepikiran dolanan iku ra tenanan kok. Tenanan iku. Ya bedel nek wis aku. Mumpune anu mau main kasek mau. Wis sing. Ah. Jadi akeh ya sing gampang iku. Kencut. Rilek. Tuh. Lali. Lali. Emang di sub belum keluar ya? Katanya belum keluar ya? Mas Widodo kuwi loro kuwi. Oh iya. Kebel nang tuku loro. Kayak kali nek kono enek mau. Kuwi sekaten kono, Pak. Sekatane mbok nek. Iki Mas.
Anggo tripod. Nah, yuk ngono pe. Sora, Kang. Kurang ora? Masih kok. Kurang ora? Loro, sampean cukup ora loro. Tambah, Mas. Tambah. Kalah. Pijut, Mas. Kurang sitokas, dikas.